Mergo ayu rupamu. Yen to lakon kowe mati saka tanane Tajaya. Tanpa guna kowe duweni pasuryan sing ayu. Luwih becik kowe ndak boyong ana ing tumapel. Ndak boyong tak mulyake minangka dadi bojoning Tajaya. Piye? Aku bakal mbok mulyakno dadi bojomu. Yen aku gelem dadi bojomu, ateges aku ajek-ajek mangkene datang. Ora usah bangga wae. Lah gene apa ora? Ning kene minangka aku bakal nebus dosa kaluputanku. Sakwise aku mateni Dandang Gendis. Loro Jaya Saba katresnan. Wektu dina iku ora ana salah sijining pawongan kakung kang ngayomi lan kowe. Mula niki aku bakal ngayomi lan kowe, gelem kowe ndak mulyakake. Minangka dadi bojoku, sandang pangan sarta papan. Cuma ana ing tumapel. Sliramu ora usah kuwatir wong ayu. Gelem dadi bojoku. Aku wis kandha bola-bali yen aku ora gelem dadi bojomu. Piye? Aku ora sudi dadi bojomu. Wis sing bangga. Gene apa ora? Nampik lantes. Aja ngino lawan Tajaya. Paribasane aku ngemis-ngemis tresno lan kowe. Aku kepengin dadi bojomu. Iki mergo aku welas lan kowe. Kowe mung kari kaijenan wong wadon tanpa duwe sisian. Ning kene Tajaya welas lan kowe, ning yo kene iki ngino lawan aku. Yen kowe iki welas karo aku, ora kaya ngono kuwi. Tumindak, kowe wis mateni garwaku. Kudu aku kudu welas dadi kowe. Iya. Ora usah ngimpi sakjroning melas. Ya, bagus. Yen to kowe jebonggo nampik lan kates maring Tajaya aja takon dosa, mati sing tanganku. Maisona telak Kang Mas Tajaya. bi. Badhe tumindak napa panjenengan dhateng bocah wadon menika, Kang Mas? Bakal ndak pate. Awit punjering perkawisipun menapa? Panjenengan kedah kegelan mentala nyedani dhateng pawongan menika. Minangka putri boyongan Gilang Sari. Nanging babar pisan ra ngajeni lan Tajaya. Dheweke ngino lawan aku. Nuwun pangapunten Kang Mas Tajaya. Iya. Menapa panjenengan menika mboten kemutan? Bab apa? Rikala semanten pangandikanipun Rama Prabu Ken Arok sak sampunipun raja ing Kediri menika brubuh. Prabu Dandang Gendis menika sampun gugur. Sinuwun Prabu Ken Arok